iki to. Anaknya yang gede banget. Masa jalur ombohe gede anak ya. Gede anak. Mbok Ono pole kok ya bengok-bengok. Aku njaluk dirabeke. Karo sapa? Hei Bang, pangap. Siap. Jos. Iki Sing benar, sing benar. iki Sing benar. aku arep milih sing ndi? Enggak, aku arep milih sing ndi kan? Milih sing ndi, Le? Lemu kabeh, aku tok sing ring. Sing penting ana nyawane. Oh, sampean ki penting ora matek ini ki gelem lho kerabi karo sampean ki. Aku wis gede. Tenane gede tenan kok. Ono perawan. Toko takono. Simbok aku wis luwe. Ono ketan. Toko tukono. Aku iki wong wis aku cinta ora bisa turun awak ketemu Ora gampang wong bebajawan. Kudu bisa golesan aduh simbok penting kawin. Aku iki wong wis mendem aku simbok ora bisa turun awak ora gampang wong bebajawan. Aku sing lali apa ya? Aku sing lali. Suara nyanyi. Yen mengkono aku sambut gawe.
Aduh simbo penting kawin Aku iki wis mandeng doa Aku simbo ora bisa turu Awak Ora gampang wong jejagoan kudu bisa golek tanda tangan nuruti mandamu apa bojomu bapak kariwati piye napase rada anu apa bojomu mbok pakani watu apa piye apa wis nyambut gawe jane ngirit Mbak nek gelem. ngirit Iya. lah kok piye ngirit Nek gelem watu krikil aspal lah ya teko oke sing penting jadi gedung tinggi no yen mengkono aku